Kita pirsani para joki-joki saking Turaga Satriya Seta. Monggo. Ayo ger. Ya. Oh, awas, woi, ya. Woi, yo, iya, oh, ya, oh, oh. Ya. Oh. Oh, boy. Iya. Ya. Ayo le. Yo. Asya. Ya. Iya, ya. Oh. Yo. As. Ya. Turaga Satriya Seta. Ya. Sang pelopor jaranan campur sari. Ya. Ayo sa, au, ta, au, iya, oh. Ya. As. La. Ya. Ya. Bismillah.
Oke. Au. Yen lagi kantrong ra peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen parang nuklir Ya. nah tiana lagi bokek Bokek. direwangi retek-retek Utang tangga dik. jarene wong jodoh apa-apa duwe wong loro Iya. wong yen lagi kapikat ora Kapikat. peduli donya kiamat wong yen lagi nyanagi ora peduli lagi inflasi nah tiana ra duwe duit direwangi kredit jarene wong jodoh apa-apa kudu wong loro Irong bangir duweke sapa dik? irong bangir ya duwekku Lambe tipis duweke sapa dik? lambe tipis ya duwekmu mas Janggut nyatis duweke sapa dik? janggut nyaris ya duwekku Bangkeane duweke sapa dik? ya duwekku Iki piye dik? Duweke sapa dik? mestine ana sing duwe Iki piye dik? Duweke sapa dik? mestine ana sing duwe Iki piye dik? Duweke sapa dik? mestine ana sing duwe mas Piye duweke sapa dik? mestine ana sing duwe Lalang haeng Tito Mbak Nisa ayo mise iya wong yen lagi gandreng ora peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ora peduli yen parang nuklir nah tiana lagi bokek direwangi retek-retek jarene wong jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyanagi ora peduli lagi inflasi nadyan ora duwe duit direwangi kredit jarene wong jodoh apa-apa kudu wong loro irong bangir duweke sapa dik? irong bangir ya duweku Lambe tipis duweke sapa tak ya? lambe tipis ya duwekmu Janggut tipis wae sapa dik? janggut nyatis ya duwekmu Bangkeane wae sapa tak ya? bangkeane ya duwekmu Iki piye dik? Wae sapa dik ben ra barbar. mestine ana sing duwe Iki piye dik? Wae sapa dik? mestine ana sing Iya. duwe Wis enek sing duwe siji. Iya. Ya, awas, iya. Oh, yo, ya.
Jos. Turangga Satriya Seta. Ya, ya. Oh. Ye, yo. Ya. Ya. Yo. Oh, ayo Tito, semangat yo le, ya, yo, yo, ya. Oh, ya. Oh, yeah, yup. Yeah. Boy. Yup. Yeah. Ya. Oh. Ya. Yup. Ya. Yup. Goyang Siti Jos. Ya. Goyang Siti Jos. Goyang Siti Jos. Ya. Jos. Ya. Jos. Ya. Jos. Goyang Siti Jos. Gambaran tadi gabon ya kalau coba.
Ya. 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 Ah. Ya. Goyang Siti Jos. Oh ah, ah, yeah, yeah, oh ah, yeah, oh. Goyang kiri goyang kanan, serang turun satria setorega. Kembali berhibur bersama Turangga Satrio Seto. Ayo goyangane Mbak Nisa. Nalikane dek jaman semono tresnamu satya lan tuhu anane mung tansah ngalembana jujur ora nate citra mula aku tansah angin bangi tresnaku kina mati ora ana lintang kang sumunar amung ndika papujanku sliramu pamit tugas ngayahi mrerayu ning sesambi gon pemuji karya basuki sok kapanang gonmu bali patang dadat rasane atiku barang kaprungu kabarmu nyatane sing kontur menglah yangmu ora liya kena godhong Goyang Siti Jos. Yuk. Oh, ya, ya, awas.
Oh, oh. Ya. Ya. Yeah. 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 Mas Bakti. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku wis ganti talang katika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng kanya liya suci era mbok joko malah mbok plencani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu nadyan apa jroning ati marga aku ora melu duweni lila atiku wis lila nadyan batinku kelara nanging aku ra kuwawa marga atiku kebaca tresno Ya. Kyoto mandang anggembrang-gembrang ana pelang
anggrolir Singalodra kridaneri sang raseksa anebaa muntap sarwi lumampah anyegat-nyegat sang pegatan sah mulat lir ngujiwat sang lumangsa mangsa rebah pasulayan ayo le iya aduh aku tak tulung ana bapak Kyoto panda agapra anapa agrulir singalopo kridaneri sang raseksa anapa muntap sarvilo papat anyaget-nyaget sang pakatan samulat lira kuciwat sang rumangsa mangsa raba kasulayan ya ayo nduk le ayo le au pas na ha ayo na na mau na awas ayo Abah Jember Abah au hello yo Ayo Mbak Anissa. Iya. ayo Mas Tito Ayo bintang tamu kondang Mas Bekti. Ayo. Iya. Iya rembulan lintang srengenge hamadangi jagat saisine binarong swarane paksi nggugah rasa ndutut ati nawala wis tak waca hatiku saya kerontor-rontor
surasane gawe cuwa sliramu tega merjaya tresna saiki ngerti karepmu yen sliramu arep misah aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal ngoncati sliramu putra Nalendra yen to aku anake wong sudra nawala kang kebak wisa aku kowe kudu pisah tresna saiki ngerti karepmu yen sliramu arep misah aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal ngoncati sliramu putra Nalendra yen to aku anake wong sudra nawala kang kebak wisa aku kowe kudu pisah tresna ayo Mbak Nisa monggo Gene menika katur kadang nem kula nggih mijil saking tlatah Panggung Rejo nggih nggih kalian Mas Bimo nggih bakul pitik kadang kula nem nggih kali Pak Wito Kompor ringin pitu nggih ampun kesupen Mbah Kayin nggih kayak selamat ya YouTuber kadang kula sugeng dalu nggih kene menika katur panjenengan sedaya kene menika katur Mbah Trimo Sumirat kuning seminar Surya waya sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Gremet miyat dalan besarapan baru melaku alon-alon gumragange swara mesin saya kaprung banter ngajak rarikatan ing pundakku aku senden atis titis rasaning tias ing sadalan-dalan kowe mong alos rambut alas pareten komiter minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras bibiku nggih sugeng dalu kadang nem kula Mas Yudi Kancil lah kae ya sene to rene hat lho ah
Nah, hop. Đâu? À. Saya. Ya, ya. Hesa, hesa. Nah, ya. Ya Pak aku mang. Ya. Nah. Masuk saat ayo maca guyu. Dani Chan. He he he. Rianto. Ora melu ya. Tanggoku. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hoi hoi. La la na na ning dong. Neng oi he ta ya lo